Yanti. Tiga lawan dua, yo. Mbak Yanti, Mbak Yu. Aku wegon yang nganggo perlawanan, aku pasrah wae kok. Esane arep melawan. Lah nek sore mau ngono jinak-jinak merpati. Ayo ngaduk lo. Tiga, oh ngaduk lah. Iya. Ngaduk lo. Aku lho wong loro iki wis do ngaduk kan mau. Iya. Piye, Gong? Wah. Wayahe, wayahe meso. Aku lungguh iki meso digodani. Wayahe, wayahe. Pengen diambung neh kowe. Sangsaya dal wararas abyor sorot bintang ganggu madhap tetesonya matya ratri lumrang gandaning pos beto pong karang jeman putiane sang dwijo warom brengengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang oh ilir ilir sok nek iki nek wis gong bar wagon songo kuwi terus do nyekeli nggone dhewe-dhewe apane mikrofon kuwi lho Tru. Wo. Dadi ben durang grakam ndi mikro ndi nggon aku. Ha iya to. Ya ora apa-apa to Le, wong kuwi nganggo kleru, wong kuwi nganggo lali. Ha ya ngono to Tru. Ha iya. Heeh. Aku ngrungokke jeneman ilir-ilir kok ana sing nyuwara kok suara lanang itu sama weh ayo ting sing tos senengi ngono Pak sapa ayo diajeng Apri ket kapan le teko ayo ket mau sore kowe lagi tangi ayo ngono heeh
Ya diaturi jumeneng. Iya. Sekak ndang hutan. Iya. Ayo mas-mas. Mbak-mbak sinden. Ya saking laladan endike Klaten. Jeleres. Sapa kowe? Kula. Oh ya ampun kok kaya SPG suarane. Renyah nggih. Nggih. Dados bahasanya ini pun bahasa ajakan. Ajakan serenyah, tapi renyahnya bukan formalitas, tulus. Ngono. Iya. Kalau SPG itu kan renyah karena pekerjaan. Iya. Tapi karena renyah karena ketulusan itu udah beda. Wah, benar. Tadi beda ya orang. Iya. Ah, tur iki sinden sing mbedake sinden loro iki iso alasan. Alasan piye? Anak sinden-sinden liyane misale wegah dikon ngadeg ora iso alasan, wis ket mau ngono ora iso. Nek nek ayo ngadeg wis ket mau ngono iso. Iya. Lah iya to. Ngadem sepet napa lajeng kuwala menika. Langsung mau. Iya. Ayo nak cekat kancane cekat cepet kancane gelis wong ayo. Yeah. Ya. Kuwi lah. Aku semlang yane trukul-trukul jenggote arep. Iya, ya ora kaya. Nggih nek bar bengi ngoten to terus jok esuk ngoten kepepete mboten dicukur tesih mboten ribut-ribut tapi nek pagi ke pagi lagi tetep ting seringit engko diwedhaki mah kok cemethek kok bar mangan kerupuk niku lho. Jibus. Lah iki wong wedok ya prikosen. Dhewe-dhewe to pri, ana wong wedok sing dikeki rung pesek, ana rung mancung, ana rambuté tipis kaya aku rek mau ngemak ngembang bakung iki rek aku to. Berarti padha iki nek iki irunge pesek iki yen. Omega to. Heeh. Ora apa-apa iso di-setting nduk saiki nduk. Lek. Penyimpinge iki jek urip ora to. Nek sepene semen. Wis semen iki nek wingi kan jek lara, nek lara iki ora iso turu, nek sehat malah ngene iki. Agek recovery semen ora apa-apa. Agek recall. Iya. Sugeng enjing bapake bengang tasih kepareng wungon mirsani pagelaran ringgit purwa sedalu natas lumantar Mazda Yusuf Ansor Khairuddin. Mbok iki ya nang lali. Kelas 3 napa kelas tunggal sih? Kelas 3 lah kok ado men kelas 3. Oh, 1 SMA. Oh, 1 SMA. Iya. Man. Di man. Iya. Nyat ki sing mirsani tese kata. Nggih. Prihatine wong Jawa ki rak melek. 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 Nek wong nahan ngeleh men kuli napa napa wong lanang nggih ora ramangan dari sudut wis ana nek melek niku pancen abot. Mula ana tetembungan aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat. Aku sebenarnya kan nalurake dhisik njeng Nabi iki nek ngaji iki wayah wengi. Mergo nek sore do mesti dibuli karo wong-wong kafir kuwi. Iya. Mula wayah iki sing temata wengi, sing ora ana gangguan apa-apa. Nyelehke pikir penggalian terus nganggo rasa. Nah. Nek saiki ya ora ana wergi wedi karo kafir mboten saiki kan godane kadang kok ora godo anak rung turu. Nah. Bojo barang ijek krisak-krisik. Kadang tangga ijek grenengan. Bocah-bocah ijek mulih kok ngendi gleyer-gleyer dadi kurang fokus. Dadi malah penake tengah wengi. Penake sepertiga malam terakhir. Anu puspa tajem ngono. Puspa tajem kadoro tajem. Nggih. Ngaturke apa no? Ayo nak. Lelagonan apa ya Lek penake ya. Semarang-semarangan ngono ra bareng-bareng kur-kur ngono wae. Kan apa sing ngripta Mbah Narto Sabdo Wisuwargi. Iya. Iya. Apa udangan apa apa udangan ya apa-apa ngono kuwi. Kur-kur karo kur-kur. Iya. Sindiane ra ono sing ngantuk blas. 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 Ora ngantuk. Tur apa? Apa ana kesepakatan ya nek siji ning ngantuk siji ning jiwiti siji ngantuk dadine kan mang kesepakatan saling mengingatkan saling melengkapi. Ora kok kancane ngantuk di video di viralke kuwi apa nek jenengan ngerti mawon jenengan di video lho ngono. Ora apa-apa eh pelakune sapa sing video aku mau sapa Yanti kok iya. Nikane sesu. Mangga cahya kudangan ya. Buka celok apa langsung iki lek anu saka gongso. Iya. Ana pamundutan iki tak wacane. Iki diwaca ya. Apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Da saking kula. Surdi buyut saking Gunung Tugel, Sendang Harjo, Purwodadi Grobogan. Ya, badhe nyuwun gendeng. Nyuwun gendeng. Sayang ingkang ripta ki mantep Sudarsono ya kalian pepeling. Oh ya gending punika di kula aturaken buat karyawan Diva Jaya
Jimbo Group. Ya, matur sembah nuwun Mas Salam. Ya, heeh. Saking kula sur di wujud Rijal Cempe. Wo ya. Ya. Mangga. Ya, mangga. Napa menika pamundutanipun? Kudangan sike. Kudangan sike, ayo. Mangga rencang-rencang AL. Riri. Ngene sing ngendang. Iya. Mentok mesti melingkuk. Riri. Lah ya kae kae. Sing bonang kae mentok. Iya. Kene awan iki do gawe utopo kok bengi mas do ngantuk. Awan iki ya istirahat. Lho, awan iki kelitrian nek kae. Oh, kelitah-kelithi. Ya le. Mangga kanca-kanca. Iya. Diatur ke kudangan ya. Iki mau sayang engkong yang sing repto Mbah mantep ya. Ben diatur ke karo Mbak Anggi. Oh iya. Apa lurung? Sanese mawon. Oh iya. Pre, piye pre? BBL. Hah? Ula urung apal doan. Ya. Ya wis pepeling iki mau ge sikek wae Mbak. Ya. Pepeling. Malih. Heeh. Sinten pepiling sing ngaturaken? Buya, sing dereng jumeneng kala wau, Mbak. Mbak Yanti kalau Mbak Yoga. Iya. Heeh. Anggi. Mbak Anggi. Yoga. Oh iya, iya. Mbak Yoga ya urung jumeneng. Iya. Ayo Ti, ya. Ngatek sik. Iya. Mbak Yanti kali Ndok Anggi. Heeh, karo Mbak Yoga. Iya. Telu sih sana, Mbak. Iya. Mbak Yoga, Mbak Anggi, Ndok Yanti. 3-2 ya. Mbak Yanti, Mbak Yu. Aku wegon yang nganggo perlawanan, aku pasrah wae kok. Wis ae nek arep melawan. Lah nek sore mau ngono jinak-jinak merpati. Ayo ngadeg no. 3 oh ngadeg lah. Iya. Ngadeg no. Ha iki lho wong loro iki wis do ngadeg mau, Pak. Iya. Piye, Gong? Wah. Wayahe meso. Aku lungo ki meso digodani. Wayahe. Pengen diambung neh kuwi. Ti. Iya. Yanti. Iya. Yanti. Mangga. Kepiling. Heeh. Rencang-rencang. Dikurke wong telu iki. Iya. Thank you.
Reptanipun Ki Haji. Ki Haji Anom Suroto. Iya. Ha. Pepeling sampun. Ya. Diatur kene sing sragen-sraginan wae. Ya iya. Siap no. Butiake karo sampean nak jodoke sing rada dewasa. Oh iya. Dewasa. Engkang sinten iki? Ya sak umuran karo Lek Sukimin. Siapakah dia? Butia. Oh iya. Butia monggo Bu sing ingkang ragi dewasa Bu nyunipun. Sragenan Bu dewasa Bu. Mbak Ti. Sragenan sing dewasa ya apa ya kak lagu langgam dewasa iki. Ora maksudnya sing sinden sing umure dewasa. Oh. Iya. Tua kula ya emar. Coba takoni coba. Bu Dalam kelingan insiden wayangan sonet di patah ini. Iya. Lagu ini pun menapa Bu E. Saya injing kok suaraku saya malah lanang ya. Napa-napa? Napa-napa? Piye ta iki? Piye ne prasane sampean nek umpama reti sinden semene dhuwure kowe. Gedhe dhuwur ngene pawane. Sing endi? Sing gedhe dhuwur sing endi? Loro-lorone ak gedhe dhuwur kabeh. Demenake ngono lho, Pri, kaya aku ini dedeke to nek nek ipeli-peli-peli. Pel kuwi kan pinggule mesti cilik. Nek meleset kuwi rasa mbok omongke genah duwe kok dadak diomongke. Pinggule kan panggule kan cilik. Biasane nek nglairke nek cilik kan ya engko dadak beda. Makanya munding nek ngombe nek hamil kae ra entuk ngombe kan ngombe es. Kok ndak bayine gedhe ning jero, alung gembrundung ning jaba. Oh. Nek wis sing meteng mau ben ono AM. Anak ketemu. Jombene arak. Iya. Menapa kenapa Mbak Tia? Mau kodang kuning dereng nggih. Oh, dereng putih ya. Oh iya. Dek. Langsung apa arep nganggo? Langsung mawon. Langsung. Senengane sing langsungan. Iya dong, to the point. Duet karo Mbak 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 Apri. Apri. Iya. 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 Mbak. Yeah.
Terus anggemu aku arep neruske lakon ngono. Ya iya to. Wis jam belum. Jam wis rampung jam 4 kok. Iya. Mboten napa-napa kok. Gara-gara ku ya tekan jam 3. Iya. Iya to, jam 3. Kenapa kok sudah cepat gelungan kayak kawasan wae ngono. Iya. Nah. Ya meneh. Sabar tolek panut. Iya sayang. Apa aku tak mulai sesusan ayo pri malahan makan. Kan iku jenggotmu tukul kok ngelmu. Tolek. Boten aku nyun pirsa lelakon ayo kang pamurutan kang dereng aturaken ngaten lho. Oh nggih. Sampun sedaya? Sampun kabeh. Sampun nggih. Meneng ra yo nggo ngulur wektu ki diokae timbang. Dados merdika ngoten nggih menika. Iya. Kadung tresno wis ya ninggal katresnan urung yeah. Men diaturke karo si sapa Supri ya Supri sapa Supri ku lho pancen no. Ya iya nek ning kene keceluke Supri ya nah kae Setia Tuhu ya Setia Tuhu di medlis kok Setia Tuhu ning ninggal katresnan ya ya ayo preh ngaduk preh iya ya ini kemayarmen kok ya lah iya kamu dutane Setia Tuhu nah ini eh preh jaluk koncora sapa boleh lah lah anu gelundung kayak gelin sindan aku karo sapa kalau sindan karo via via ayo bangin turu ayo ayo semangat dok ya. Kalau mau nih aja sing lanang ngono jare. Sing lanang tak dekem. Sing lanang wis lungguh, tenang ae. Tenang, iki asli Mas. Delok. Aku arep delok imitasi padha. Aku sesuk arep mendaki gunung kok Yohan pasti. Apa? Mendaki gunung. Gunung Telomoyo. Gunung Telomoyo. Iki ora lanang ya. Pralanang nek dalane kok ya. Eneng. Ayo, ora gagas dalan. Pasangane iki bagus banget. Ayo. Enek legokane kok lanang. Sing buka-buka celuk sapa? Ayo, ping sut sike. Iya. Ayo, supre yo. Wis ora apa-apa. Sing sing anu sing gitoke abang kuwi kon lokasi. Iya. Sing rumangsa apa ora anu lho wajan gitoke abang ora rumangsa. Ho-ho pasan yang iya sore ayo langsung ke anu bae seragen ke iya aku kang setia satu alon bae yang dut slow with me iyo aduh dong nanti saiki aduh dong Yo, yo, manku.
goyangi apri ki lho diabani karo aku kan lho disendali ngene. Ditarik. Iyalah. Disendal sembah. Kok jongkek kayak ngene. Kayak karo jarane kulo kelayangan. Iki tuman nek karo. Kowe ngerek sembah. Karo Bude Imin. Nyemangati tole men. Tuman. Ayo. Aku arep koyo ketoke koyo mau wedi ki nek dek ora piye-piye iki aku ya tenang ae ora nyatek ora nyatek. Anggere nyatekno aku ya gila. Iya. Ya mugi antuk berkah witi. Ayo lek panu. Hos, awas. Awas. Ansel Laras Indonesia. Sabdo. Yeah.
Pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki ne dadi rondo nanging piye kabeh mau wis kabeh Pocoan salawase Gelo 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 Koyong Yang di sisa.
Mikir bariki arep apa? Oh iya. Ayo isih kaya, isih wae. Ayo ben dipal-palke lendang rutan ae. Saka sarate kamu. Jute apa iki aja dibacut ke wisata tresnane. Lah apa kok? Lagu dangdut enti. Oh iya. Karepmu arep apa? Mandro mikir dhewe-dhewe. Ha iya. Siapa takut? Ya, ayo. Ya. Yo. Pungkasane takdir.
terjadi penurunan tempo, saudara-saudara. Saya pasang ke sini, Gaipong. Wes linggo doan. Iya. Karena klimaks. Iki ati bacet kok pemenang tinggu sunah apa sebelum aku tahu terus apa meneh iki mau. Sebelum aku ati kesiksa. Heeh to. Heeh. Lagune iki anu le. Racun tuku. Dibacutke anu. Apa? Doalah ae. Kayak wis. Doa Alpan. Kok le. Doa Alpan ya. Tak neruske lakon. Ah ya, ora mau mau rok. Wala. Seneng ana. Matur sik ngersane. Mbak nuwun kagem sedaya warga ing Ngempon. Ngempon Bergas. Bergas Kabupaten Semarang. Pak Lurah, Pak Perangkat. Sedaya lapisan masyarakat ingkang mendukung acara dalu punika. Matur sembah nuwun mugi pinaringan sukses lan bejo donya bejo akhirat. Mugi lancar ngantos tancep kayon. Nggih. Toleh. Matur sembah. Rencang-rencang Ansor Laras sehat selalu. Nggih. Dan jangan lupa ketemu tanggal 1 Desember. Oh, jangan lupa jauhi narkoba, dekati waria. Sausum. Rapopo. Iya. Ayo terus tak dereki terus. Iya. Sik men salam piye? Dereke nggih Pak Dik. Iya. Oh iya. Ayo nang tak dereki. Iya. Sepiro Mas? Tun song bang terang.